Langit no wasampurna sopunar ngelalelo aku bos anti anti tenang aneng stasiun balapan. Thank you.
ini lagunya. Menyanyi ya Tuhan, memang sengaja untuk menghibur hati dan duka. Yo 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 yo, so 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 so, ya asik, iya, ae, iya, ae. Sugatan seni jatilan Purwomadyo lanusono Mugi manggiyo Basuki. Yeah.
koso alon nungkong suarane ketipong ikan unak pendepati jalan pos katon sentian jawi pasukatan soni jatilan poro matio lanu sono mungi matio besuki
babak terakhir nggih. Heeh, babak terakhir. Babak pungkasan. Aku nganti jam 8. Aku mau tidur nek sampai jam 8. Aku juga. Mas Catur janjine cuma sampai jam 5. Iki wae. Setengah 5 Mas Jemek setengah 5. Iki awake dhewe iki ditimbali iki larang lho iki. Oh, larang. 8 juta ya padake. Aja ben-ben kowe. Nah, Mbak Luli. Nggih. Ah, iki libur para warga kene. Pokoke ditutuk-tutuke. Nggih. Iki minangkane pamundutan. Pamundutan apa nggo duit? Pamundutan nggo duit kok. Apa nggo duit, Pak? Nggih. Udan kangen Selawewu. Oke. Terus sing Selawewu Sidarondo. Pak Udan tangis piro iki? Udan kangen. Tak jikuke. Ora ditransfer, Pak. Iya, terima kasih. 50 kira lagu. Jos. Sak lagu iki 20.000 saiki. 20.000 ya. Engko nek sesuran nek iso entuk 300. Heeh. Nanti mumpluk. Pik Jaipong nambahi, Mas. Tak e, Pak. Tak e, Mas. Udan Sidarondo sik, Pak, udan kangen sik. Sidarondo dhisik. Rondo ya gelem, Rondo ya gelem. Dikenangkani si Gawani barang-barang yocat barang tak gowo tekan kene. Oh, Mas Jarad Bisma, mbok menawi kersane wijirene to. Eh, Rene. Salepe panggawe wis rampung jajalanmu. Kira ya. Rene. Sesuk ora usah dijak ya, ya. Wis rampung jajalanmu elok. Jarad. Nek aku kebeteng anu genduran nak yo. Rat, Rene. Tarat, Rene, tarat. Kok tak bom panggangmu. Yo. Pada. Mulung sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe loro ora murung saiki dadi rondo. Ya. Nanging piro kape mau wis kebaca. Ya. Ibarat bubur rapangan dadi sego. Mula keton tu iki tanpa upama. Tanpa upama. Bare ora tekan. Mas bares ning mburi. Lulu. He he he. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjiku pian aku sago ngeteni. Kena prawane tak enteni randani ora nyono sampean sampean ngenteni nyatani tresnamu tulus lan suci sing tak asupun sing gedhe pangapurane.
Selawasi. Asam MCF Lui Kripto Manunggal punya. Tak pe oleh ra. Iya. Tapi pilih ya. Oh iya. Aku pilih Sugeng wae. Bululung. Iya. Kusuma Laras Perkusian. Yeah. Pian mulo sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati. Tapi ngersiden jati lan ungkasane sliramu ati gawe loro. Ora murung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kepancung. Ibarat bubur ra bakal dadi sego. Iya apa iya. Ulam kentut ku iki tanpa upama. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku satu ngerti. Kowe lataku muka dati jodohi. Raket nok nawane tak enteni. Iya, terus ke bae. Terus ke. Pemerintahnya apa mau? Sing nom nom bae, sing kuat. Ayo rot, duit taran. Ayo rot. Mas Jared penyebab lagu. Pengrawit Indonesia nih rot. Ayo rot, udah nyangin rot. Aku naik dijak kowe gampang, dek kowe gentenan rene gampang. Kowe dijak iki gampang lah, syukur kowe dibalik. Ayo, iki kan ngeterke ning dike. Oh, ning pacing kan ngeterke aku. Saiki gentenan di opahit kon nyanyi. Oh, rene tetep kudu rene. Nek ora rene, oh, ketenan. Ora dikanca. Kita tampilnya. Kita tampilkan. Kijaro. Kijarot Purbo. Sudiro Pro. Tuk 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 tuk. Yo kasih jalan yo. Kasih. Oke. Lepas ramu apa kayak pedet. Ayo rot. Ayo. Ayo. Cik. Wah, urai. Udan kangen. Permintaan dulu. Udan kangen. Wah, gue ngono, Rod. Ya. Waduh. Boleh. Iya. Yeah. Derek bingah, wonten. Ora iki ngendi iki? Sewane ndi iki? Gebang. Gebang Kemiri Tanjung. Kemiri Tanjung Sari. Eh jadilane saka Bareng. Rencang-rencang jadilan Krido Manunggal saking Bareng Kemiri Tanjung Sari Gunung Kidul. Ambuh kok ora. Oh ada Mas Ayes Danung juga. Ayo sing tugas Ki Aziz. Kok tambahin jalur nang buri Aziz ya. Monggo Mas, selak isin aku. Tekan ngisin-ngisini jali. Thank you.
Terima kasih Mbak Nurli. Disambi goyang, ojo lali pipilane. Sak tenane aku pengen ketemu, nanging kowe wis kadung kawe nasu. Gunung rapi songgo bendo ning sak jeni aku wis paling trimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen digawe lara ora trimo aku ora trimo sika yen ayu pancen kowe sing paling ayu yen manis pancen kowe sing paling manis ing du ayune sing kena go bebrayan salawase istimewa Rido Manunggal asli lho iki ada kali sang promosi radio sound hey. Nurli Ceha sak tenane aku pengen ketemu nanging kowe wis kadung kawe nesu sak jujure aku kangen sliramu jroning batin kondo jare uwes isin bukan kangen pancen kangen pasang gunung rapi songko bendo mending sajane aku wis balik trimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen dikawe loro sakno dik paling ayu yeah manis pancen kowe sing paling manis nanging dudu ayune nanging dudu malah bisa sing kena gebrayan salawat jajahuk matur suwun Mas Cahya. Wah, Mas Ivan. Wah, luar biasa. Salah alamat aku ki. Takut ini kue ning di aku ki doa ning Indosiar.
wis nang Indomaret. Weh, kuwe Mas. Ih, wis kok tak pikirke lho Mas santai wae. Weh. Ya ora bali. Oh, ya iya. Ayo, diteruske Mbak Nduli, lagune apa? Ono-ono pamundutan meneh. Waduh, yo manut. Saya suwe, saya semangat. Iki penutuke semangat kabeh. Nek aku semangat nek iki penyanyine iki apa iki? Brut-brut kok gembel. Cicu manunggal ayo tos Terima kasih.
bisa tresno dimitri dadi ati kesekso. Dasare pengrawite yo cakep. Terima kasih ya. Ya. Wow. Terima kasih Adi. Terima kasih ya. Ya, salaman dulu dong sama tante. Salaman dulu. Tante. Iki Siwo, Siwo Nurli. Dek, kita lagi salim sama. Semua dong, salim semua. Salim sama Om. Sama Pak Di, sama Pak Di. Ini Pak Di, Pak Di. Teman ayah. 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 Sama bibi, sama bibi dah belum. Nanti kita lagi sama bapak ya. Sing biru-biru. Dua. Ya. Oke. Isuk cilik diajari ngemis. Diajari ngemis. Ngemis iki. Ya. Minta lagu apa, Dik? Iya. Kecil. Apa mau nyanyi sendiri? Buat ojo dibanding. Ketingin-tingin aja dibandingke. Aku ya ora banding-banding. Minta Mbak Kakung lagi, minta Mbak Kakung, minta Mbak Kakung. Ya, nanti habis itu minta Pak Lurah juga ya. Mbak Kakung terus. Iya. Bus ketemu. Tepuk tangan. Terima kasih. Ya, Mak Sutri. Bu sing siji aku pengin. Bilang bilang apa Siwon Nurli? Terima kasih. Sama-sama. Sama-sama. Mak Sutri minta lagu apa? Jenengan mawon. Ojo bandingke. Oh, siap. Katakan dong Gondro, kok tak unjuk ke, kok tak panggul. Ya, Dido Mandel pancen niki caos lagu ngopo kenawon. Iya, viral. Ya, ral ya. Ral rambut. Sopiro. Wong kong ngene kok dibanding-banding ke saing-saing ke yo mesti kalah. Tangannya gimana tangannya? Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Bisa nyanyi dong. Bisa nyanyi. Bisa. Oh bisa. Oh tidak. Jogetnya tangannya di atas Dik. Ayo. Kita joget bareng karo Siwo Nurli. Karo Mbah Jarot. Yo.
mong sakuatku mencintaimu. Saya kita semanu. Semanu undang apa mana? Semanu ni putih mas. Der. Nek ora salah ki lek tupan. Tupan. Dene. Oh bener lek adine Pak Santun. Angge, ni kau rayu nanti Pak Santun jangan angge. Pak Tupan. Apa jerago ngomong ni? Power diuta. Peraga pun jerago. Oh peraga. Yang kau kenal. Kau kayak semanu, soalnya penting apik tu. Karung aturakan BNC vlog. Hai YouTuber. Oh, dhewe iso ditonton tekan ngendi-endi? Oh, berarti aja seneng wis butuh konten. Berarti kowe barangke nyemplung video. Oh, video kaya jaman semono kae. Sasi Perso channele Pe Perso. Channele WNC Vlog. Oh, WNC. Sing ora ngerti dibuka, di-subscribe, di-like karo di-komen. Ben saya keh subscribe. Dasare yo. Sone jebeng blur. Musiknya ya, saya kita sekolah kabeh. Saya ngomong sapa, Rod? Thank you.
konco yo konco domrene yo bersani pasukan tan engkang sekeco jadilah kita rido manunggal kasihkan kreasi tansa anya wiji. Hui hui Jarop. Je popo. Derek nyineng kuyung nggih popo nggih. Allahumma salli wa sallim.
ati kalu wong kang soleh kula to. Biru-biru ana pamundutan. Oh, mboten pamundutan. Apa? Tiba-tiba langsung ibu request selawat langsung di anu. Oh, langsung. Langsung kirim. Nggih, matur nuwun Bu katresnane. Semoga berkah tambah ge ora apa-apa. Kok aja pilihan dremes torot kowe iki. Kok aku? Ya dikasih lagu men karo kendu. Kok lagune monggo. Mas Jarot mumpung. Jin-jin bopo. Sapa wae Mas Jarot ki oke dasare pengrawite yo. Nggih ngapunten nggih Bapak, kula wingi nika pun ditimbali ning mboten saged sowan. Ora apa-apa. Keliling sine mundang ora. Yo yo to ya. Malane. Ora ling ngono. Ning dicepe dibalak. Malane ora diaturi marine dhewe kan ora ndak mikir. Yo yo to ya Pak. Pun mambu Mbak Nurli. Iya. Oh iya sopire. Siji-siji di Chelsea, Pak Lipur. Jalan-jalan. Penontonnya saya saya ngadek. Ini saya lunggu, saya ngadek. Ini penonton, kasuhun lenggah. Ini mugi-mugi, kangkurun lenggah. Panjang yuswa. Murah sandang pangan, amin. Ya menek itu dunia orang ngadek. Men. Lah? Men. Sopo. Eh, yo men. Ayo, Mbak Nuli apa? Dikasih apa? Pegat resno, semoga. Pegat resno. Amcah, musik. Koleksi Mas Tejo Megat Tresno. Oke. Okay.
Mas Hoy. Ada WNC Vlog Channel. Ketmo temane lawasan. Aduh. Tak gindang-gindang. Tak gindang-gindang. Ada Jared Bisma lho. Terima kasih Mbak Nurli. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino citerut citeneng atiku jaman biyen biyen aku katon apa saiki ne aku iki katonopo sikake semono sliramu nate prasetyo oha bunga susah dilakoni kaki lilo hey hey tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso sikaku Oh,
limo pasrah karo sing kuwasa. Wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa. La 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 sampun Mas Ahya ya. Dados terus sampun dikasih. Jih sampun Bapak. Jadi dudu tulung kalisa iki santai wae. Ora senang narak pedhot napase. Ya, rembukan are dicaos apa meneh. Pokoke sing gandut-gandut sing nom-nom sik dadah sing regoyoan. Ya apa jajaran aku kok piye? Ah sambil kemangi pamundutan saking pinisepuh tekdet niku. Sakemat-kemat dipinangkani. Kau sing tua ya dicaosi, sing nom-nom ya dipinangkani, ya jangan dicuwa. Ini gamelannya pun dugi dereng. Gamelan kejamin kan? Oh nge, santai mawon. Kau derek jenengan ikan bibar bu. Yuk, sambil kemangi dados NCM Bridge Manunggal. Oke. Yuk yuk ha, yuk yuk ha. Sambele kemangi,
mangkane bubar nyambut gawe. Nadyan lawuh tempe ning sehat awake. Kok ngelintik dewi Nadyan mung manggon ana desa nyatane ayong tentrem kumpul sak keluarga. Masipan lima rea dia dini kini di alumni SMKI tuh mas. Wo tak kira. Ayo tau ngerti lu loh persis Gupolo SMKI. Lah iya Irfan kan Gupolo SMKI di sik. Orang payu gamel ya toser ya tau pan. Oh kuwik. Huh ya. Ora pecot benange.
Lu ha. Aku mimik napa? Dasare gendeng kok ini. Boten. Oh, dikasih lagu lagi. Lagu lagi laga. Ya. Iki ketoke gamelane ireng teko. Dereng dugi, Pak. Dereng to, Pak. Iya. Nyun ngapunten nggih Pak, mboten ateges gambil kamardikan. Kula namung silaturahmi lho Pak, wonten mriki niku Pak. Aja ndredeg kok ta aku. Wah mboten Pak, ora nek mboten ora nek. Apa kok kirgi lah. Berhenti nggih. Mboten. Ayo dikasih pamitan. Sar. Emma. Oh.
medle ceritane. Asik. Asik pokoknya. Lilan nono pamit mulih, mesti kulo yen titi judune. Antuk sule wong kang bisa ngateni slirane pancen bojroning ati ninggal diku wong sing tak tresnani Puji Mariora Harjo Sa'udure Ojo lali Asri kirim warto Iman iman pijak diko Yento nganti Kami kucingmu Batin ku lo kelilo Yeto kati kopi siyo siyo Iya Kali yonet Talatmu ya Ayo yo Asas. Bangsa
Setan gentayangan tansah gawe rupit do hingga pupu sing jaman hametek ingsun nyirep geni weso murka mapar hardaning ponco saben ulasing netro linambaran sih kawelasan ingkang paring kamulyan sahyang jati pangeran kalbu samudra paputaning laku datang amur batu mati menunggaleng kawula Gusti rentek ati bakal dumati mukti engsun tanpa piranti ya yo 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 ayo cok yo bali aja ninggalke wisuna hoya
yo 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 lo lo waduh waduh ho ah ho ah ho ah ho ah ho ah yeah. Ngopi, ngopi, ngopi. Jemre, jemre. Bantu yo. E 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 e. Hui, hui ya. Lo lo. Suwana lo. Gendro, gendro. Lera lere. Nyambet gawe. Hui, hui. Ayo sor.
uga nyemplungake ra angger dewa bisa nyekseake lu lu di rarakido kajeng ratu ing kraton segara kidul. Kula sakonco mbok bilangen kula saos panglipur Purwo Madya Wusana.